Ya iya, 2 tahun. saya dino iki pirang tahun. Telu. Oke guys, kita kembali ke pilot Vario. Tuh. Kak. Kau enak. Biasa Pak Gio ya. Ah, ganti Vario. Sementara. Hah? Mau mendunge. Iya. Dapat isu-isu kok ngene. Sadu ini isu-isu. Aduh banjir. Apa gak iso ngakakno iku. Kate. Kate ngakak-ngakak-noan. Iku kena protes wong akeh iku yo ana. Kena protes wong akeh iku. Dalah apa kena protes? Ya mati kabeh. Apa nih? Anu Kanune. sumbere. Ora awakmu tok sing mati. Akeh ya. Akeh wong kampung ya sing mati. Wis 20 kono akeh sing mati. Ya pas piye itu sedoti ya? Nek pas iku murup ya. Wong kampung iku mati kabeh. Sanyo anune sumbere. Awor kok ndi lho. Ya pas cangkruk mbek wong-wong galur mbek cacake dakir. Ora kok iku akeh iku sing mati jere. Protes wong-wong iku ya. Tapi piye tetep menang ya kono negara ya fasilitasnya ya. Iku fasilitas negara ya. Iya. Tumbas itu kayak dari pertanian, swasembada pangan. Swasembada pangan. Aduh gede, lek. Tapi sawahnya sak menut. Ya maksudnya kan aja nih sawah iku kan gak ono pengairane. Ya, bor dewe kan. Nah, ya iku sing ngebor. Ya maksudnya ya gak segede semono juga. Loh, oh sawah sesuai kanggo sawah ya sakmono iku. Bor-boran biasa ya gak apa. Nah, nanti ya gak teles kok. Hah? Ya saulan telese. Juga apa ya? Yang penting rata. Go, peti bor-borane kan. Nah. Ora umum. Aku gawe apa ya? Kanyu apa iki ya? Ya sibel iku ya. Apa sih bro? Sibel yang gede. Mbok pirang watt, pirang ewu watt ya. Kanyu nih akeh sing bosok. Wong-wong iku. Sumbernya mati. Opo kok? Nah. Ya padha ceritane mbek nggonamu iku ya. Hah? Lah ceritane padha mbek nggonamu iku. Wong servisane ya lari. Laris. Yo apik gununge. Durung kebuka. Ketok titik iku. Ayo tutup awan ya. Iku munggah nang dhuwure enak iku lautan awan iku. Oh, kamu gak gunung rek? Dang, Moh. Gel, ruwek. Biyen itu agaknya budal langsung. Nah, ini ya mikir-mikir kata budal itu. kamu nggak dewe tahu ya? Hah? Aku nggak dewe tahu. Tahu ya? Andi. Panderman. Cangkruk tok, tapi nang kono ya akhirnya akeh koncone. Budale dhewe nang dhuwur ya tetep golek kanca ya. Pada pendaki ini ngono iku ngomong-ngomongan. Mas, ini tang. Jaluk ya aku ya. Betul nggak ada mas pengelolaan ini di mana lari-lari. Nah. Ngale maneh golek maneh. Mangsa itu. Ngono carane iku. Carane bertahan hidup nang alas iku ngono. Ayo nendang lah. Yo kan ngono rek. Yo cangkruk sih omong-omongan. Cangkruk sih omong-omongan jaluk rokok. Kan
Rokok Mas, lali gak nggo rokok ya Mas. Ya. Iki pas ono paruan mbak aku ya. Ini joinan. Sak batang. Di pada remek ini. Aku ketemu Muis kok. Di tas katanya budal ya. Nanti. Iki mau nang omamu mang. Nang emang gede ketemu Muis. Berarti dia budal jam 09.00. Ya iso punjul. Ya ora, ya iku mang salipan mbek aku kok. Kok kono 9:30. 09.10. Iki positif udan gawa iki kok sore. Wah, ya mbule. Yo mantele gak gawa goblok. Kepet. Ayo serasa mantelan. Ngene ae kuncum ae ya. Kayak ini. Seger. Pokoknya gak terus-terus temen. Ayo. Kuncum ae tambah seger. Gak punya praya ya. Nah. Mending ngelokor tak gak. Ya iya ya. Itu apa ini? Ini kan dah. Mbok. Mbak. Oh iya. Rasa Jombang. Anu. AWD. Orek. Orek. Acara. Orek. Gak ngerti ngenteni listrik kan? Bapak. Gak ngerti batu bara di rumah tambah su tambah Sama remak. den ke listrik. Adik saiki anu wis resmi ngelokno pemerintah di penjara ya. Didenda ya. Nah, Mulai per tanggal 2 Januari. berarti ngelokno HP anyar. ngelokno Prabowo enggak pleki ngono. Kena. Penjara kowe. Hah? Penjara. Lu bahaya. Dik goblok. Kok webe iku penjara iku dan. Kok akeh wong nekat-nekat lagi ya. Prabowo goblok ngono. Langsung Penjara. Nih. tak kesuwen. Goblok. Ate di video viral pisan. Wah, ya remak ya. Untung ini gak viral, nek viral itu bosok itu. Nah, positif. Balil itu positif balil itu akeh sing menghujat itu. Nek Prabowo sih gak kira balile sing goblok. Yo sing ngesahno ya wong DPR yo. Ya, iya, maksud iku wis gak ate rundingan karo masyarakat wis gak urus deh. Bingung nih masyarakat dijak rundingan nih. Mas Bapak ngene ae wis. Ayo ngene ae. Oh, pol. Iku ya iso remek maneh nek ngono aturane. Iku padha karo aturane Soeharto biyen ya. Yo. Gak oleh kritik pemerintah. Kritik pemerintah colik biyen iku. Langsung colik ilang. Terus dielingno ambek wong sadurunge coblosan iku wis ah. Nah, Wis dielingno. Prabowo anak buah Soeharto iki. Wis dielingno ambek wong. Dilingno, ora percaya. Ora percaya. Ya wis ya. Mene ade goblok-goblokna Prabowo ngono ya langsung ilang ade. Isa. Ya, mau Deni Oh, arek kene ta. hilang dari land langsung. Tumpakno Avanza. Ya lho wong Mas tumpakno Avanza iki. main di goleki karo GPS nah bisa saya alamate. Golek langsung. Colek nek balik apa poblas iki. Golek ilang ngono. Kan jenenge tok. Oh, kudune wong DPR iku fokus nang penguatan ekonomi, Tambah gawe aturan aneh. kesejahteraan rakyat.
Oh, undang-undang digawe sing anyar. Tambah ngerewot-ngerewoti wong urip. Fokusnya iku nang ekonomi ya ini. Iya. Fokus iku ning ngono. Lah saiki yo bupati atau gubernur iku Korupsi ini gak karu-karuan. wis gak cuma korupsi, malah dilokno karo benik iku. Bongkar iso iku cuma bongkar pasang trotoar. Ya, hebat. Trotoar sing wis ono ya wis elek dibongkar dipasang maneh. Pasang maneh. Elah, alah. Prestasi prestasi ini cuma bongkar pasang trotoar. Proyek apa yo yo. Oh, gak ono gebrakan Inovasi yang AI, penguatan ekonomi tau. Bongkar pasang trotoar tok prestasi ini. trotoar yang gak bisa ambruk tapi ya. Embong yo remok. Embong wis kena Embong. ganti dia bolong ini mang jembatan berantas ya. Iya. Bolong. Bro ya pokoknya setahun pisan itu mesti dandani. Ayo. Pokoknya dandani ini itu mesti pas musim hujan. Positif itu. Gak tahu dan kena hujan terus. Lah kok yo inovasi ambek negara-negara luar Ah, yo. Kafe ini kok Aspal atas tenan padahal kena salju iku. aspal Korea piye. Padahal kena salju sih. Nah, Kudune lu nemen sih. yo anjene apik ya. Lagi jalan Indonesia itu lagi. Ya, Nah, remuk. Amerika era ono sing bolong kok. Padahal penduduknya akeh kono. Kayak kono, ombok kono. Iya. Semuanya ya, akeh Amerika. Hah? Akeh Amerika penduduk berarti ini iki kira akeh, paling Ya, akeh ya. Amerika. Nek biyen kan Cina paling akeh. Jam sampai saiki ya. Masa sampai saiki? India nomor. Oh, Indonesia nomor apa toh? Penduduk terbanyak. Heeh. Nomor apa ya? Penduduk terbanyak tapi kan delok negara nih, cilik tak gede. Daerahnya, iya kan? Ya, Indonesia iki. Indonesia itu negara nih cilik, wong akeh ngono lho. Lah nek Amerika itu negara nih ombo, wong ya akeh. Nang peta kan ketok cilik sih Indonesia itu. Akeh tapi pulau-pulau. Ya sekelompok nang Jawa kabeh. Iya, tapi gak kaya benua, Jadi benua Eropa. Gak apa? Gak ngelompok nah, apa Gak ngelompok dan sanggon. gak merata kan ini kan. Oh. Indonesia pulau-pulau akeh sing kosong ah. Yo, Ya itu digawe pasang sawit kabeh. jadi mata gak usah makan sego, ngombe minyak Iki sawit kabeh. Hebat. Sawit tambang. Batu bara. Keruk kabeh iki. Wow. Karena wis kandhe stok lah. Aduh, impor. Ya utang solusi. Info utangan ngono. Impor, mbak utang wis. Impor emak. Nah, mampu nih Pak Di. Iya, cara aku jadi presiden ya bingung paling. Iki nggak ada apa-apa, Nas, ngelakor aja. Yo, Ci, hebat. Positif ya. Orang mental petarung belas. Bukan wong-wong. Asem asem. Gak tahu apa gitu nih. Ini negara remuk ya gitu nih. Ya wis kadung remuk kate diapakno. Ah, ya orang dino mode jabatan nih.
Ditandani ora iso. Ditandani gak iso, korupsi ini kegedean. Parah. 80% pejabat Indonesia korupsi. Kate ditandani wis kangelan. Gak iso. Korupsi ini gede. Kangelan. Ya gedean kakean. Iso iku ngerubah undang-undang korupsi yang dor. Iku baru masuk iku. justice. Wes iku tok. DPR iku dibubarno sih ben gak ruwet. Iku masuk. DPR iku sing bare Iku masuk. Aduh. Gawe undang-undang anyar. Wis. Koruptor jedor wes. Wis itu. Iku Indonesia iso. Positif. Indonesia iso maju. Positif sogi dhewe. Wong presiden kalah karo DPR. Kalah. Kalah. Kata nggih aturan gak oleh dari DPR. Ayo, foto danmu. Aturanmu dhewe ta. Medun ngono deh. Kalau dari presiden medun Gak oleh. Dablek. Oh niku presiden iki. Duh.